Gendari. Kula wonten maring adawu. Ana angin gedhe mlebu jroning kedhaton negara Ngastina. Nganti meh wae gawe geger kang padha mapan ana ing jroning Datulaya. Iki apa? Lah kok bareng astaning pun Kakang grayah-grayah aku kaya ndumuk sewijining pawakan ingkang keker sentosa. Otot bebaune kenceng ngarenceng. Iki sapa? Tobat. Nyuwun pangapunten. Kakang Adipati menika nuwun sewu sowanipun putra Paduka. Lho sik anakku sapa? Dursasana apa piye? Dursasana ki awake ora kenceng glombyur. Gajih tok. Iki tak cekel awake kenceng. Tobat. Nyuwun pangapunten sanes ing putra pun Dursasana. Apa Kurupati? Sanes. Lah sapa? Menika putra Paduka inggih menika atmajanipun Yayi Dewi Kunti. Kusik anake Kunti. Inggih. Lah yen ngono perangan Pandhawa. Inggih mekaten. Yen perangan Pandhawa nadyan aku ora weruh marang sunaring srengenge ning aku iso nggraita. Awak sing kaya ngene iki sing duweni mengsi Bratasena. Apa sowane Bratasena ning ngarepaning panjenengan ingsun? Kasinggihan mekaten Kakang Adi ora nyata saiki iki akeh hoek. Ngarani we kleru kok. Mula sadurunge kabar mau tok kan aturake saning anak Sinuwun Prabu Dastarata, mestine tok titi kanthi permati tok teliti dhisik bener lan orane. Ora coba saiki sawangen iki sapa? Wah, kateh kandan-kandanane ngayal. Iki genah Perkudara Bratasena sing sowan. Kowe ngandhake nek Bratasena kobong ning bali gala-gala. Ha ta? Nggih. Kowe ngandhake nek bali Bratasena Pandhawa mati ning bali gala-gala. Sing do salah tampa niku panjenengan-panjenengan. Loh, salah tampa piye? Lho, salah tampa piye, Suman? Sing mati niku genine. Nek Pandhawa tersih urip, pancen cangkem nek mulak-malik ngono. Ayo mrene. Tanganku iki tuntunen. Dumukno nggon lambemu. Tak owoh-owoh. Kata panjenengan ngendika ngaten kula ingkang mak prinding lho sini. Wah, aku iki ngopo? Malah kowe sing mak prinding. Anakku nggih. Yen pancen bener kowe Bratasena, padha kanthi harja sak praptamu kulup Bratasena. Wah. Biyo jagat Dewa Bathara. Wah, nadyan lagi krungu suarane wae mung krungu suarane ning aku iso nggagapi kaya ngapa to pewujudanmu lan pasuryane anake Pandhu sing nomor 2. Piye? Darja sapraptamu. Dastarata bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke sembahku katura. Tak tampa. Dikabarke mati karo Patih Sengkuni Bratasena. Wah, muga-muga tansah pinaringan dawa umure para Pandhawa. Syukur kuwi sing tak karepake. Putu padha larja sak praptamu nggir Bisma kakekku slamet. Aku ngaturake sembahku katura. Kula wargamu padha menyang endi? Puntadewa, Permadi, kembar kelawan ibumu saiki padha mapan ana ing Saptawarga. Dadi siji karo kakek Abiyasa. Syukur yen to pancen kaya mengkono isih kahayoman yuwananing Hyang Mahanasa kulup Bisma kakekku iya. Anak-anak maning dita bocah mursid. Iso miku dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bratasena kowe padha kanthi harja yo ngger. Durna bapakku, Durna guruku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur. Oh iya. Syukur, Ger. Ditimak-trimake ya Werkudara arep ana wong sing ngandhakake nek para Pandhawa wis tekaning pati, ning sing jeneng wong ngabarke wong tekaning pati iki wong sing dikabarke mesti bakal dawa umure, ora usah dadak lara atimu. Ditampa kanthi ikhlas ya Bratasena. Yo, tak tampa kanthi ikhlas. Syukur. Puntadewa piye, Ger? Slamet. Permadi anakku. Yo, slamet. Nekula Sedewa pinten tangsen? Yo, slamet. Dewi Kunti. Yo,
tansah pinanganing kawidadan. Salam ya. Kurang ajar tenan. Ndita kok kaya ngono. Loh, tegese salam taklim. Kraket banget. Salam kok dilem. Salam taklim katur karo ibumu ya Werkudara. Yo. Werkudara Padhararja sapraptamu, Urupati kakangku slamet. Basaku katura. Ya Dimas ndak tompo. Sami wilujeng rawuhipun nggih Raden Bratasena. Dastarata bapakku piye? Ana apa nggih? Apa kowe ora diwangsuli kowe? Oh, apa ora lara atine? Wong tuwa mbage karo bocah kok ora diwangsuli. Kuwi mergo saka pokal gawene wong tuwa. Wong tuwa nek tumindake apik, bocah mesti hormat karo wong tuwa. Ning wong tuwa nek tumbake ora apik karo bocah cilik ora bakal ngurmati karo wong tuwa. Ya wis ora apa-apa. Ming ra diwangsuli wae kok. Nek aku ora patheken. Oh, manyen kowe iki ngayal kok dipate ora. Piye? Ana wigati apa kulup sawetara aja nganti kesusu nggon nira ngaturake kawigatenmu apa to sababe dene jeneng para sowan ning negara Ngastina. Nanging sak ora-orane kanggo ngluwari rasa kangening wong tuamu ing Ngastina. Sira kulup bakal nyuwun apa lan darbi atur apa marang matura Dastarata. Bapakku ora ana wong sing tak anggep wong tuwa kejaba mung Dastarata bapakku. Mula sowanku diutus karo Babu Kunthi ngaturake bektine Babu Kunthi lan dulur-dulurku kabeh marang Dastarata bapakku. Ya, tak tampa. Tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku wae tampanono lan mengko aturna lawan adiku Kunthi apa dene kadang-kadangmu kabeh Bratasena. Ya. Dene ndungkap angka loro. Praptaku ana ing negara Ngastina. Sira bakal njaluk negara Ngastina dudu kuwi. Ora ana tembunge Bratasena bakal njaluk negara Ngastina. Lah banjur aku mung kepengin ngerti. Nalika Bapa Pandhu dibanjut dening dewa, gajeke Dastarata bapakku nalika semana nunggoni grahe Bapa Pandhu. Ya. Aku mung pengen ngerti kepiye mungguh tembunge Bapa Pandhu pangandikane duk nalika semono marang Dastarata bapakku. Kuwi lha dalah. Yen ora kleru upama ana kurange mbok menawa kurang lantip panggrahitaku pangandikane Nyai Prabu Pandhu duk nalika semono sadurunge sinendal mayang dening para dewa Kakang Adipati kula titip negari Ngastina menika dhateng Kakang Adipati monggo kula aturi ngesuwi para kawula negari Ngastina panjenengan ingkang kedah dados nalindra namung mangke menawi sampun anak-anak kula ndungkap dewasa negari kula aturaken ngunduraken dhateng para Pandhawa negari kula aturi ngunduraken dhateng para Pandhawa yen ora kleru kurang sidike kaya ngono tembunge Pandhu wektu dina iki nadyan Dastarata bapakku nuwun sewu duwe cacat ya kuwi calahina cacat netra ora weruh marang gelaring jagat nanging aku percaya mata batinmu luwih awas tinimbang mata lair netra lair ora weruh nanging netra batin bisa nyumurupi marang gelaring kahanan. Mula wektu dina iki Pandhawa wis padha dewasa, Pandhawa wis padha gedhe, Pandhawa wis padha ndungkap. Wis pantes sarta wis cocok yen to Pandhawa kudu nampa negara. Ora jeneng dina iki kudu dibalekake marang para Pandhawa, nanging aku njaluk kinantenanan wanci ingkang ditetepake. Wancine besok kapan? Dinane apa, sasine apa, taune kapan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina sakukupane saka Dastarata bapakku. Pramara mangos wamyung ambreng kadi karunaning kaswase yaneng marga memalat kung
Om jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro wirata nganti kaya didodhok pulung atine wakmu Dastarata ing Ngastina Bratasena Dastarata bapak-bapak upama aku mbok anggep wong tuwa ingkang sasar susur tumindakmu sakaremu nggonmu ngarani upama aku mbok anggep wong tuwa sing kumo lancang kabeh mau jer wis kelakon mangsa bara nggono bakal mestani kalawan wong tamu Ngastina nanging kowe tak kandhani ya nggir ya merga saka pokal gawene Patih Sengkuni ya Patih Suman ingkang ngandhake Pandhawa padha tekaning pati ana ing bali golo-golo wekasan pupus Bayu kang tapis ora duwe pangarep-arep awakmu Dastarata ing Ngastina tumuli kadangmu Sikurupati kadangmu tuwa ingkang dak wisuda minangka dadi Prabu Anom ana ing negara Ngastina bakal gumanti keprabaning wong atu amu aku nalika semono bakal ndak jabel apa kang dadi ucape Dastarata ewa dene-dening eyangmu Sang Mahatmarsi Wara Bisma aja nganti kelakon kawula sak negara Ngastina padha mestani yen to Ratu Ngastina kuwi blendra-blendre ucape kaya banyu tumempang godhong sentrik mula banjur iki mau dadi pirembugan kanggo ngijoli marang para Pandhawa supaya tetep padha mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha Bratasena pojok kidul kulon negara Ngastina kaya ana alas ingkang gedhe monggo alas kae klebu wengkon negara Ngastina kang alas Wanamarta tak jaluk lilaning atimu ya nggir tak jaluk lilaning penggalihing Bratasena ikhlasna Ngastina dimen dienggo mukti dulur-dulurmu para Sata Kurawa dene para Pandhawa tak wenehi bumi perdikan kang aran alas Wanamarta babatana sawise mbok babati kanggonen mukti yasa negara ingkang endah nggonen mukti ibumu lan kadangmu kabeh Pandhawa mukti ana ing Wanamarta Bratasena Dastarata bapakku aja nganti sampeyan diarani ratu sing mencla-mencle supaya tetep bisa dijaga kanarindraning Dastarata bapakku nadyan Bratasena kudu adus keringet babat Wanamarta bakal ndak lakoni dadi sira anak lanang trima ora trima sebab apa malah kepasang yugya katujuhe nuju karo dawuhe Pandhu yen Pandhawa isa bebodro dhewe luwih becik timbanganing jagake marang warisane wong tuwa. Mula wektu dina iki apa sing dadi perintahe Dastarata bakal tak estokake. Lah yen pancen sira Bratasena ngestokake dawuhing wakmu ing Ngastina Marata coba aja nduk kira wakmu banjur wisuh lumuh ngentasi perkara. Sira Bratasena nyuwun apa? Matura marang aku, nggir. Aku ora njaluk apa-apa. Apa njaluk sak biyantuning para wadyabala? Ora. Lho. Supaya dimen cepet lan ringkes nggonmu babat Wanamarta. Wanamarta arep tak babat dhewe. Kelakon ya saka aku, ora ya saka aku. Jaran yen to nganti aku diwangi karo wong liya, luwe-luwe diwangi prajurit Ngastina. Sesuk yen aku isa yasa negara padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa isa mukti merga saka para prajurit nggone ngrewangi babat Wanamarta. Mula Pandhawa mukti ya saka Pandhawa dhewe. Ora mukti ya saka Pandhawa dhewe. Kuwi tumrap aku sing dadi landhesaning tembungku. Waladal. Lah apa sira nyuwun Brana Picis Raja Brana mbok nggo sangu. Niatku tekan Wanamarta nyambut gawe ora seneng-seneng. Yen aku mbok kandhani Brana Picis, mbok kandhani bondo donya isa ngliwar pamikirku, bisa minger kiblatku, ora tewajuh nggonku nyambut gawe nanging sing tak pikir ming bondo donya lan Brana Picis. Lah apa kowe njaluk pangan utawa njaluk dedhaharan sak cukupe tak nggo sangu ning Wanamarta? Yen bisa sak suwene aku babat alas aku kudu poso, ora mangan, ora ngombe.
supaya enggal rampung pakaryanku tobat iblis. Suman, kula wonten dawuh. Iki coba sawangan. Tembung ming kaya ngene wae lah kok dadi marem atine wong tuwa. Pandu. Anakmu 5 iso disawang kabeh arep kowe kuwi wis mati. Kowe wis ora ana wis mapan ana ing kasuwargan. Nang yen to menuwi anakmu kahanane kaya ngene iki iso ngangkat derajating wong tuwa, iso nyuwargake wong tuwa. Dari wonten maring dawuh. Lho, anak ki ngene iki. Ming sithik 5 ning dadi pemareming wong tuwa. Kowe iki ndek anak 100 calon gento kabeh. Endah-endah yen disrawung karo makne cilik Suman. Srawunge bandar uthuk. Tekan kapan Bayu tu mindake ora bakal apik. Dewate pun to, meneng to. Ajeng napa sampeyan iku senengane mbumboni. Lah banjur pangkatmu besok kapan? Dina iki uga aku njaluk pamit. Nyuwuna to nggir ora ketang sithik nyuwuna aku njaluk. Yen Dastarata bisa, aku mesti bisa. Aja dahar, aja ngunjuk. Yen perlu aja sare. Saksuwene aku babat supaya daya kekuatanmu lahir batin manjinga dadi kasantosaning Bratasena. Waladala jagat Dewa Bathara. Ndak sumpahke kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Saksuwene anakku Bratasena babat aku ora bakal nindra, aku ora bakal dahar. Aku bakal dahar yen to wis ngerti kabar yen to Bratasena kelakon babat. Bisma kakekku semono uga tak jaluk nglakonana kaya sing diaturake ngersaning Dastarata bapakku. Ya, kabeh bakal tak lakoni Durna bapakku. Nglakonana poso, aja mangan, aja sare lan aja ngunjuk saksuwene aku nglakoni babat. Aduh. Bratasena? Piye? Aku lagi wae bar rampung poso. Wah, poso meneh. Ya, heeh. Kalakonane ora mangan, ora ngombe, ora turu, ora mangan kejaba panganan. Kuwi jenenge ya tetep mangan sampeyan iki wong anake babat kok tanpa prihatin babar blas. Padha sekecake lenggah aku njaluk pamit Dastarata, bapakku aku nyuwun pamit. Ndak puja sesanti, muga-muga lanang juritmu bisa kelakon babat Monomarta ya Bratasena. Bratasena, aku arep mbok kapaki nggih. Dastarata bapakku. Wiwit cilik aku ditinggal mati karo bapak. Sing tanggep wong tuwa kowe. Mula kaki sawangen. Jagatku iki jejeg apa mlengkung. Yen jagatku jejeg tegese aku kelakon babat. Yen jagatku mlengkung tegese aku mudhar ning Wonomarta. Dastarata bapakku, waladala jagat Dewa Bathara. Anakku ngger, anakku. Ndak sawang saka kene nadyan aku ora weruh marang kahanan nanging srana netra batin ndak sawang jagatmu katon manter sak sada lanang sumbundul ing ngawiyat. Cetha lamun kelakon nggonmu babat, aku njaluk pamit.